ngono sik to buwok langsung. Ayo baleni. Ndredeg, Pak. Ya, percaya siapapun kalau di deket aku pasti ndredeg. Ayo, ayo. Di langit ada matahari bersinar menerangi bumi. Cahaya. Di bumi ada para nabi. Putusan. Ngedek, Pak. Ayo terus, cahayanya terus. Cahayanya menembus ke gelap. Ya. Ya. Ngomong. Sarang mangga ya. Ya bes, kata-kata wae, kata-kata untuk sarung mangga, ayo. Sarung mangga, pras plong. Dolek sora anak kok. Kok golek aneh sing angel, mboten. Ayo anak-anak yang bisa pidato. Ayo siapa anak-anak yang bisa pidato? Ayo. Kon selawatan paling ya alamate. Lah ya enggak ada ngono kok. Atau ibu-ibu yang mau pidato. Masa enggak ada? Woi. Ya wes gak ono bagi-bagi sarung. Bon, dan ini ibu-ibu yang bisa nyanyi Nabi Muhammad mataharinya dunia. Nabi Muhammad mataharinya dunia. Ayo, siapa yang bisa ibu-ibu? Ayo, monggo, ayo. Eh, sarungnya, gorene sarungnya. Iki nek orang yang sarungnya dianggap aku ngapusi kok. Lha mungkin iki kok oon-oon ya. Kok gampang-gampang ngene kok ora ono sing wani ngacung. Ayo sampean nggih monggo. Ayo Bu, nggih. Gak usah izin, Darno. Ah, tok. Ada mriko. Salam dulu, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Leni, Mbak. Leli. Nggih. Leli. Leli to lali. Lali. Mbak Leli. Dalamnya putih bu. Dero. Sing dhewe teng selang nih kalau teh. Oh mereka. Dero. Njenengan dero kok manggone ngwarep mriku. Yo nggih. Niki mriki sampe nang. Ngefan napa? Ngefan. Cobi nek ngefan channel YouTube-ku namine napa? Anza Channel. Bener. Sampun subscribe napa dereng? Sampun obah. Cak keluarga. Kulo nyambat. Lha kok nyambat? Lha bojone? Mboten. Ronda. Bojone ra duwe HP. Ya tak tukokno. Tapi nganggo duwit sampean. Jangan. Ayo pun Ibu. Putrane pinten? Setunggal. Putrane setunggal. Nggih. Yeah. Ayo wes. Derek putrane. Derek pundi? Teng wingking mriku apa? Kale Pak. Oh, berarti Pak e kon nungguri Pak, aku tak maju Pak. Engko tak golekne sarung Pak. Ya wis Pak, ngapunten iki. Garwane ten mriki. Ayo, gejal nyanyi Nabi Muhammad mataharinya dunia. Ayo. Nabi Muhammad mataharinya dunia. Rasanya yo kawitane yo di langit ada matahari. Yo ngono sik to buwok langsung. Ayo baleni. Ndredeg, Pak. Ya, percaya siapapun kalau di deket aku pasti ndredeg. Ayo, ayo. Di langit ada matahari bersinar menerangi bumi. Cahaya. Di bumi ada para nabi. Putusan.
Madep banget. Eh terus cahayanya terus. Cahayanya terang menembus kegelapan ya. Menerangi seluruh alam. Yes, lagi Nabi Muhammad. Nabi Muhammad matahari. Yes, dunia. Ah, terus. Yang bersinar. Yang bersinar abadi di seluruh zaman. Bersinar abadi kok seluruh alam. Yang bersinar abadi sepanjang zaman. Lah ngono kok baleni, baleni. Nabi Muhammad kok dredak. Aslinya dredeknya perkara jejer banser iki lho aslinya. Apa yo yo. Ayo, Bu, ayo. Nabi Muhammad. Ayo. Nabi Muhammad, Nabi zaman yang bersinar abadi sepanjang zaman. Yes, ya wes pokoknya zaman kabeh. Pon mboten napa-napa di sarunge, di sarunge. Wis kadung janji diparingi sarung kok. Wis berani maju aja udah luar biasa kok. Kang Mase namanya sinten? Bapake namanya sinten? Yati, Pak. Sinten? Lho Yati ya wis Yati ra sekare Yati, Bang Yati. Rumah samu jeneng Yati ku elek ngono to. Bagus ora, Kang Yati? Bagus, Pak. Lah iya mangkane kok mbok guyu jenenge Yati. Ora apa sing tekan omah ngono di anu kok Pak Yati bagus kok. Nah, ini untuk barengi sarung. Barengno Pak Yati. Sarunge sapa-sapa? Ucul. Ngapunten, Bu, nggih. Wis tak cekeli ucul lho. Sarunge sapa-sapa? Cap mangga, Pak. Ayo, tarik matur teng kene. Nek manggil Pak apa Mas? Ayah. Oh ya, ya, kondo, ya, tak kei sarunge. Ya tak olehno sarung ngono. Rasido nek ra gelem. Hanya ngomong apa? Kita ngomong ya. Sarang cap mangga kayak gini apa Anza? Masa neng ngomong kok ngono? Kesin mesra atau sen mesra ya? Astagfirullah. Kesin boh. Ya. Ya. Ngomong. Sarang mangga ya. Ya wes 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 kata-kata wae, kata-kata untuk sarung mangga, ayo. Sarung mangga pres plong. Maksudnya prese piye, plonge piye? Isis, Bah. Iya nek disingkap. Wis yo. Sangune, Bah. Ora gelem ngomong njaluk sangu. Ora apa-apa tak sangu. Alhamdulillah. Lho nyanyine salah kok. Nyanyine salah ora oleh akeh-akeh sangu. Nyanyine salah. Lan dredeg lho. Jagetan. Lho nyanyine salah kok. Nek nyanyine bener ya tak tambahi. Lho aku ngadepi sampean sampe meruntus kabeh. Mana kok dredeg aku meruntus. Wane niku lho, Bah. Engko nek tak turuti suwe-suwe sak degane bareng sampeyan jalu. Aku war. Wes. Kon. Ojo wah. Ayo anak-anak wae, anak-anak.